nonton wayang wae ya, Dok. Oh, Mbak Elisa. Loh, lho sampe lho gedene nang kita to. Lho tesen lho, maksudnya niki anu sih pembukaan sih nembe Mbak Elisa. Oh, mangga ketinggal to wong priyayi. Enake dadi wong wedok ngono lho metune keri. Nggih, kadang bareng. Monggo Mbak Elisa, wilu jeng ngendi selamat pagi. Loh, ngono rumane ya, Cah. Rumane, Cah, ngono jare sik suci. Maksudnya metune barang itu metu semangate, spirite menghibur para warga masyarakat. Ingat, duwi dusun boto. Kowe karo aku iki gaweane tukang ngomong. Dadi kowe aja dadi Joyo Endo. Selamat pagi Wilujeng Enjing. Pagi. Good morning, good morning. Mas Bagong, selamat pagi. Wah, jan elok tenan penontone awet niki saking tresnane kalih panjenengan, Mas. Mboten namung kula nanging tresnane nggih kagem panjenengan Mbak Elisa kalian Mas kok Mas Pakde. Alhamdulillah lho, Pak. Saya isu saya enom lho, Pakde. Ketai saya belum suni ya, aku tuh gale ulong. Amale kelingan Mbak Elisa. Nggih. Pak, ini kan wonten poster itu, wayangan dalu niki. Nggih. Fotone Pak Dewi Semarang itu pertamanya kleru. Loh, kleru. Kleru jadi pasangnya gareng sing pun solo tiga. Oh, Mas Angga. Sing dipasangi gareng sing wis mati. Gareng solo tiga Mas Gar Mas Angga. Aku ki terus sido nangkap aku ora iki. Lah meh sami nek pun maca oneng-oneng putih nak pun sami to. Nggih panjenengan niku tataan lan sugingan kula, Mas. Tur gareng sak Indonesia niku sing niru kula sing nembung nggih cah niko. Nggih. Sing nembung Pak kula kepengin dadi gareng yo le kula tatah kula sugeng kula saking ilmu ning mbok menawi Gusti Allah langkung tresna. Siji pesti loro judo telu wahyu papat derajat limo donya. Nek wonten astanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Ra nggih ngoten. Nah, yen perkara berbicara masalah mati, kematian itu ibarat air hujan turun ke bumi. Air hujan turun ke bumi itu tanpa melihat kamu sudah membawa payung atau belum. Oh. Begitu bres, teles. Dadi siap tidak siap nek wis mancine nggih pun nggih. Nah, mula persiapkan diri kita sebelum hujan itu turun. Bres. Pripun Mbak Yu Elisa menyapa warga masyarakat di pagi hari ini? Gewang, masih semangat sampun dahar to? Sampun kula nyerao saken nyoba peyek. Oh peyek, peyek. Apa? Peyek. Peyek. Kok peyek? Peyek itu anak doro peyek. Ah, kene ngerti. Anak pite kutu, anak macan gogor, anak lutung kue. Apalah aku? Sik dibaleni Pak Dik, pripun wau? Wis usah wis. Aja anak lutung di aku kok. Anu nembang, Mbak Yu. Nggih, nembang napa? Niki wong ki wonten pamundutan Melati Renonce dari Boyolali. Nggih. Napa niki kula nderek mawon pandalang sebagai sutradara saya yang ngikut. Sutradara, nggih. Sutradara. Anu gelang kalung, nggih. Gelang kalung. Siap. Ana bone ora to iki gelang kalung? Oh, eh? Ana bawane apa mboten to iki? Ayo, gelang kalung. Kalung biasa. Niku. Mboten. Oh, mboten. Ning dibawane to, Mbak Yu. Saget misale sinom grandel. Grandel sinom slobok. Nggih. Mangga. Jalani. Apa iso ana to rokok grandel iki? Grandel kok grandel. Oh. Oje, Ade. Iso ana. Nene ngaduk jatahe kuwi. Oh, grandel ya. Apa grandel itu apa disini? Rokok merek grandel. Oh, rokok. Rodo digawe ngenes memanismu anu jiwa. Saya kaya wong semaput ngono malah kok sayalon. Pendramaan. Penjiwaan. Jiwane wis mlebu suarane ilang. Kendhekan napas. Ah,
aku iki wis sarjana apa sarjana? Oh, pon S2. Loh, boten. Oh, kalau udah sarjana tuh belum tentu pengalamannya tuh sebanyak Pakde. Tapi nah, arep sekolah duwur ning nek ra duwe pengalaman padha wae. Iya, lah gleleng ra. Yo mbok iki pengalaman. Wong kang kedune ki pinter lah yo koyo aku. Iya. Akawe rucite gale apa Pak De? Penekananmu sing salah. Kok penekanan salah piye to? Bener to Rukmi, bener Rukmi. Saksi telinga banyak. Penekanannya salah. Nek iso iso ngler iso gulung lho, ngajari lho. Rukmi. Rukmi. Bener to Rukmi? Rukmi. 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 So malah Rukmi. Malah so cetro gitu. Rukmi. Jadi harta ada ke R U K. R U K. Ruk. Rukmi. Wes awuni wes. Iya kok aku tak kontenan lho Pak De. Wes so mumet dhewe Pak De. Aku malah tak cetake. Malah diejang. Tak lanjut apa paleni Rukmine. Lanjut lanjut lanjut. Pisan we ku arep teno. Aku pisannya cukup. Gareng po sing kuni. Sore ate ganti lho Pak. Dadi meneren macak. Aku wis tuwa lah nyawang opo. Ayo. Ayo coba masak bareng. Lu mampa. Lihat sini dong. Iya. Gitu. Sisu. Anyar. Anyar teh. Wasar. Ben kok ayo. Pripun sepisan? Ora sawedi. Terus ki. Paling jamin ini sih tukang komentar wis do turu. Malah rame-rame ini juga gue kayak gini. Lakon ini muda kok Pak De? Oh, malah jamin ini udah melek. Lu paling nonton ini karo mentun. Sandai weh. Isu-isu kan lah yuk. Kaswai Mas Akbar. Kaswai yuk. Lu mampah sak mana? Lu mampah sak mana? Terus? Lu mampah. Ayo kok udah hati grogi sih. Grogi aku. Emang biasa orang dewasa lu lebih memikat. Grogi orang wedok gitu Pak De. Biasa, biasa. Kalau orang sering berganti itu grogi biasa. Lu mampah tanpa welah. Ing matiane ing jalani di temah goji
Gonceng. Ini 5000 ya. Coba bareng. Bareng. Ustaz, dengar sepinten? Emah. Sik, aku. Emah, pas ya? Pas. Ayo bareng siji, loro, telu. Emah. Lin, ojo ngerusak Mas Gareng. Ora pas lho. Ora pas lho larase iki lho. Gonten iki lho. Pindah kene. Nah, kalau. Wes ora Mbak Elisa, sepinten Mbak Yu? Emah. Lho, ya. Emah, pas ya? Pas. 1, 2, 3. Emah. Lho. Jenengan ngerusak laras jenengan. Pak Cik! Wah, ini kurang ada barang yang tak terok. Sama tadi, aku gak ngerti. Yuk, bareng. 3, 4, yuk. Timbangannya aku diarani, yuk. Timbangannya diarani, aku bengok. Ya, sus, ya. Gimana, sus? Sopo. Ini sopo sini. Mbak Laras. Sopo diarani, loh. Susi lo raras ya. 1, 2, 3. Apa lo bro? Ya, 1, 2, 3. Pemakunjing hanggen jeng ning paku aku biasa karo ngono. Gak aku gak mudeng ngono kuwi. Ya. Suara dinikmati karo merem. Lah nggih, terus. Oh. Gelang-galong okay. Bersama. Baras. Belum nyanyi. Oke, okay, berdua. Ya, ayo sayang. Biasanya aku sama kakaknya. Siapa? Nggih. Anting. Oh, nggih. Kok tajine anting to? Walah. Kok tajine anting to? Nggih, niki suweng. Nyapa demek. Wah. Iki Mbak Raras iki idolane kanca-kanca Astabrata. Ora le iki nyeloki ngopo demek. Ibumu iki biyen tak demeki terus. Ngene dadine aku. Lah, bubar. Ayo ngene, oh alah. Sepul anak-anakku do kumpul ning kene. Yo jalali njaluk sangu ya. Nggih. Bapak. Sangu Bapak. Anak kowe ora tau tak sangoni kok. Iki berarti anake Sun Gradon ya? Sun Gondrong. Sun Gondrong. Ya, Dok. Iya. Kowe ya sekolah ning isi apa ning ndi? Sudah tidak sekolah. Saya enggak sekolah kok. SD. Cari uang aja. Heeh. Iya, pendidikan terakhir cuma SMP. Tutur, Mas. Oh ya, dengan sedih ya. Lah yo lu ceritane karo mimpi-mimpi. Padha karo ning TV lek yang nama saya Mawar, ya tadi ketutup ekonomi nggih Mas. Kalau calling saya. Sampeyan di tengah, jenengan di tengah. Apa? Jenengan di tengah. Diapit bidodari. Nah. Bidodari ngapit napa niki? Bathara guru paut. Pancuran kapit sendang. Bathara guru paut. Pancuran kapit sendang. Heeh, pancurane ora tak mili pisan. Gelokas sampet. Gelokas tak buruk. Monggo gelang kalung dados berdua. Mati aku arep mati iki lho, laras iki. Ayo. Laras, gak laras. Gelang kalung sing tak ompo. Terima kasih.
Amin. Keluarga seniman. Amin.